Oke, yang punya ngapak tetap kita kasih. Hey. Oh,
Eh gondrong goyang guyu. Selamat datang Bu, sugeng siang, sugeng sonten. Iku sugeng kok ya. Halah ngono kok ya. Mbak E punya lagu enggak, Mbak E? Mbak Mini lagi nyari.
lagi nyari dulu. Oh, iya. Di okay. Browsing dulu. Oke, okay, lagi browsing. Tak simpen anaknya. Dados. Oh,
sari konco dewe pasti neko-neko. Aiyo, aiyo. Pamulangan aku duwe kanca putri cakra ayu lan ireng manis kadang oh aku Tresna air batin. Asik. Mong jalaran perpisahan jerune. Kau kelingan ireng manis sekarang goyang oke kanca putri cakra ayu lan ireng manis janganku kamu perlu air batin jaran goyang cari ki jaran goyang mas wong jaran berpisahan lanjut. Heeh, monggo. Tangane tok, drijine tok ra apa-apa. Ayo. Heh.
krimis rawes uwes panyu kantu metes dadi seking kanggo manangis wong sing tresnani teko ninggalake aku suwung jroning atiku yen bisa gandeng siramu Terima kasih banyak. Dan orang bisa dirawat.